Halo, selamat siang besti-bestiku. Hari ini terpantau cuaca cerah ya, Bes. Di kotaku tapi. Terus iki aku lagi acara metu karo anak lanang ya, Besti. Ambi kakak kedua. Dek jarene arep blonjo apa kuwi alat iku lho. Nggo olahraga aku lho, Bes. Apa kuwi mang jenenge spring ngono lho, Bes. Iki munyer golek terus jarene pegawene stafe alat olahraga di lantai 2. Ya Allah, tantangan buat emak-emak. Tantangan buat emak-emak, buat dengkul emak-emak sing ngene iki naik turun tangga wis krasa dengkule, Bes. Iki medune ya alon-alon. Terus iki lanjut golek apa iki penggorengan lho, Besti, wajan anti lengket golekane anak lanang kuwi karo apa sotil. Sing dipilih sotil kayu, Besti. Terus ya wis iki nek kasir sik antri ya, Bes. Kuwi kakak kedua iki karena makanane kan anti minyak, Besti. Dadi golek penggorengan iki sing anti lengket. Dadi kan wong nganggo minyak iki sedikit kurang saitik ngono. Karena dia lagi mengurangi minyak dan gula. Lah iki wis mari blonjo terus OTW pulang. Ya wis ngene, Bes, ya videoku dino iki, nanti dan besok dilanjut lagi. Tetap semangat besti-bestiku. Dadah.